Dek, masih sayang banget kali adik. Mas pengen adik dadi sing terakhir. Ora kaya sing wingi-wingi nglarani. Ya, Permata ati ngopo kudu teko yen mung gawe loro kukure kembang sing nyekseni kisahku koyo melu ngerti susah hatiku. Ning opo ngancani mbok sayangi tenan nganti aku ngira wis sing paling tulus sing bakal barengi nganti tekan tuwa rampung nih cerita. Gawe nyirep rasa kelaran banyu moto sing tak tahan. Nah tenan to aku wis ngira kisahku selalu berakhir luka. Kok ngene men Gusti nopo sampun takdire selalu terluka pada kisah cinta. Nang kenang to aku wis ngira kau akan pergi dan tinggalkan semua. Babras nepatu ati sing tau mbok obati selama pun terulang kembali. Relane tresno sing tau berarti dalam sunyi semua berakhir dan berlalu pergi. Nah tenan to aku wis ngira kisahku selalu berakhir luka. Kok ngene men Gusti nopo sampun takdire selalu terluka pada kisah cinta. Dan tenang to aku wis ngira kau akan pergi dan tinggalkan semua. Babras nih tak ati sing tau
Marcel Toretto. Marcel Toretto. Jenengmu keren. Diancam perkara ceweke keok. Makane sing jeru ben segoro ae. Gak usah cinta. Nom-noman dia Marcel Toretto. Sing kemen. Kewen, Bah, kewen.